Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Channel kita mancing. Oke guys, kali ini aku ki mau ngetro mbakku ceritane nang bengkel. Dene iku langgek rene ki mang guys, soale dene pengen rene karo mang aku juga ning jagung. Kudu kok jagung guys, ingan bitone panen. Undo jagung kok panen. Undo jagung terus mari kono dene iki rene karo nggo jagung digodhog guys aku dikeki. Terus mari ngono mah aku nganter wonge ning bengkel guys, soalnya wonge langgek adene iki rusak iki apa jenenge? Dengar nih guys, montore kok guys reme ku rusak rondokan. Dadak nang motor guys ning gone Mas Manto ini Baromo. Terus motornya tak tinggal guys, soalnya iki motornya jek panas. Jadi jero wong iku nek sekoke apa jenenge kok sekoke reme guri iku kudune dandane iku anteni adem kan baru minggu perjalanan kene kono aduh guys yo cek panas terus nggo Naira ki mang dolen terus cek panas terus makan iku ibuke jam 5 guys baru iki baru ngetro mbakku terus aku tuku ning jo guys tuku apa jenenge nang arane biasa nek terus iki mau kan gak kan dengan guys pengen tugas cireng terus tugas cireng ning SM antenge iku guys karena era kono kuwi ning Gaburon Jawa kuwi terus kembas cireng itu guys kembas cireng 10 mang terus saya nambah aurane pengen cilor depan dua cilor guys terus aku pengen sebelah murah guys 5.000-an oh apa jenenge tak sepiro guys soalnya iki mau pembukaan orang enek dadine iki aku cerita sik langgek apa jenenge guys langgek kok guri-gurine tak spell ya guys ya dadak mangki mang ora kurangan guys terus satu bahasa mana tak pesen aku ndelok nomor mbake sing dodolan iku ning gone Mbak Misku guys iki tak pesen neh di tuku cireng 10 karo tuku cilor guys oh ya oh cilor iki tak kandha dino loro dene kurangan neh iki apa jenenge Aurel. Mau nih nyata yuk enek. Pangit gak enek guys. Dia mangkat aku mangan sini. Kudu sing cireng tok. Delalah. Enek pangsit bakso nih guys. Wes kok nanti oleh aku sendiri Mas Riki tak eno tak ora. Ini bener jawabannya panas guys lagi ya. Terus mulai panas terus mulai ya jenenge mulai rame dolanane guys terus mulai kapan oh udah jam berapa? Wis dadi kono berarti wis Sen iki wis bungkus seblak wah jajane wong iki lah. Iki enek. Aku iso pek nang iki enek cireng. Seblak 5.000-an guys. Murah ya iki. 5.000 cirengnya 1.000-an. Iki enek cilor iki. Cilor 1.000-an guys ya Allah. Tinggal. Kae. Piye mbak iki jane? Heh? Nasi kilo. Nang mah megah. Dah nek kene juga jajan ae. Iki wis bungkus seblak wah jajane wong iki lah. Iki enek. Aku iso pek nang iki enek cireng. Seblak 5.000-an guys. Murah ya iki. 5.000 cirengnya 1.000-an. Iki enek cilor iki. Cilor 1.000-an guys ya Allah. Tinggal. Kae. Piye mbak iki jane? Heh? Nasi kilo. Nang mah megah. Dah nek penampakannya dulu iki cireng isi ayam suwir 1.000-an iki guys ya Allah murah banget iki. Kayak ngene penampakannya guys. Enak guys. Enak gak? Uang. Uang apa ya? Malah gede. Gede. Lele ora bulan cacingnya. Enggak ya.
Iki ngoco ae saja ya. Ngangkok. Aku gak aku, guys. Jadi enak. Murah, makannya seblak 5.000 kita review, guys. Ono mini ya, guys. Nih. Sawi. Pentol. Sosis. Kerupuk. Kena kerupuknya, guys, ya Allah. 5.000 gak usah masak. Karek, Mbak, betul Mbak. Karek mangan ki walah murah banget, guys. Untuk sakmene akeh ya, guys. Penampakannya sakmene akeh iki, ya Allah. Murah banget. 5.000 nganti server. Ngene yo. 5.000 nae, emangnya awakmu tuku seblak 30.000. Iya 30.000. Wajar dene yo ngani, Mbak. Apa yo entene sak wajan. Entek dene. Berarti yo blawong anak. Seblak entek. Nek seblak entek, Mbak. Nek sego gak entek iki. Aku njupuk kakak ambek kae. Jeremang mau cireng sen. Alhamdulillah. Jajanan ki yo murah ngene wong aku lagi tak kira dodolan seblak tok, guys. Mbak e. Iya. Mantap. Sungguh ono. Iya, ndang sampe ki tak tuku prong. Ada pakul asli. Iya, Mbak. Bisa ki. Mantul. Mantul ya, Mbak ya. Mantap betul. Heeh, dari 5.000 nang sak mone, guys. Lah nang antek kutah. Antek kutah gak ngono. Ki mah podes meneh Mbak Genem. Heeh. Nek ning omah ora doyan mangan. Mas Gus dino pisan lho. Awake kuru dadine. Nek kene kudu mangan ae. Nek ki Mas bar mangan sego, guys. Wah, iya ya. Iya, bar mangan sego, Bom. Besok mangan bra. Besok mangan bra. Mami. Ki meneh kok weteng loro. Gak bar mangan sego kok. Bom bar mangan sego pangan ping 3 ki berarti. Wis beno kok ndek sore Mas dino pisan. Ya ngek sing. Inuk ya ketoke. Mantap. Ya rel ke ngantep ra rel Cirorem. Murah tenan guys, aku nggak roy. Nek anu. Panas kan. Tapi arang begini. Jalan-jalan sini. Emang ngene, Pak? Minta ya. Piye? Ya kamu yang kepala itu ya. Delok iki, guys. Tek ngeblur ngene leh. Ya mbak sego iki lho. Wah. Aneh, saya tak tukang sebut. Sini, Dek, sini, tak bilang. Sini ya. Yes, anak lagi barang. Wah, triple Pak. Kulit sego rapem. Oke. Jen jebol pirang Jen? Dia tambah santai gitu. Jadi melesu loh. Kabeh tak tukang. Coba pirang sego. Apa nih jedin, guys? Jedinui, ndang jedinui. Iki Pak Kokot di sarapan. Sambal terong. Kita ngabur kenapa ya, Pak? Kita nganu, Pak. Guys, di suasanane lampu pasar merah, guys. Tanda-tanda ini tahun baruan kita ngobrol guys tanggal 29 iki tanggalane. Kayak Mbak Endang wis dodolan apa-apa kayak guys trompet barang kayak wis ono kayak Mbak Endang. Berarti iku tandane wis sate tahun baru. Tapi aku gak ngerti guys, aku ki gak tahu nanti saiki. Ning omah guys. Paling ngublok yo nang Cepu ngono. Wes nek biyen-biyen ceromono ki akeh dolene nek saiki jarang, guys. Guys, cukup sekian konten kali ini. Terima kasih sudah menonton. Terima kasih buat semuanya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa komen, like, subscribe. Dadah.